pagi. Wabarakatuh. Oke, aku mau pantun dengan meni cakep, mateng ge. Urung. Pak Janto beli tebu. Penyantok tabu. Derek ge. Kula suwun jenengan sedoyo ge ketinggal semangate. Mboten ge, karena metode ngaosnya, metode ngajinya niku suaranya dari dua sisi, antara suara ning kula kali suara ning jenengan. Niku foto kula. Nggih. Dipun riyen, makke terus fokus teng kula nggih. Salah niku lan dijawab nggih. Jenengan amek buntung ge damel 100 tok. Monggo sedoyo salami kula dijawab sing semangat. Ngaten nggih? Pak Banser beli nanas. Sing salami banget tak dungakno utangi lunas. Mbak Loro beli cengkeh. Ketoro utangi akeh. Monggo sedoyo kula suwun semangat jawab salami sebab salam adalah doa. Urus salam hukumi sunnah, jawab salam hukumi wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma syaa Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ika kawa hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para penyai, para kiai, ika kawa muliakan, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmu nipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati Bapak Bupati Madiun, Bapak Haji Ahmad Dawami Radil Saputra Esos. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Padangan, Bapak Tarji S. Bapak Tarji S S E P M H, Bapak Tarji sepundi? Bapak Camat ya. Bapak Camat Padangan. Iya enggak gangan. Kuwi murid-murid. Takanan. Nggih, dagangan lho nggih. Pancene kula damel ngoten, Bu. Ngecek jenengan sik ngantuk ya mboten. Ternyata mboten nggih. Ingkang kula hormati Bapak Darami Bapak Kapolsek Dagangan, Bapak Kepala Desa Banjarsari Kulon, Bapak Bambang Hermawan, Bapak Kepala Desa Sengpundi. Oh, ini Bapak Kepala Desa. Ingkang kula hormati Bapak PLT Kepala Desa Banjarsari Wetan, Bapak Ahmad Budi Trihandono, Bapak Ahmad. Napa? Jangan kok guyu apa? Bapak ingkang kula hormati sedoyo Bapak Ibu Kepala Desa se-Kecamatan Dagangan. Ingkang kula hormati
Babinsa, Babinkam Tikmas, sedoyo para tokoh masyarakat ingkang tumut hadir, tidak lupa pula segenap sahabat Fatayat, sahabat Muslimat, IPNU, IPPNU, Ansor, Banser, sedoyo ingkang sampun ngawal kula dari sana sampai sini. Kula atas nama Banser nyuwun agungipun pangapunten ya Bu nggih, menawi wonten sing kepindhep-pindhep Banser ing mboten Semerang. Mboten nggih? Menawi wonten kesih kesabluk-sabluk, kan sedoyo tujuane api, Banser ing tujuane api ngancani kula. Sebab napa? Nek kula mboten dikawal kali Banser, mangke kula jenengan kerumal-kerumal. Orang apa? Nggih, maka nak jenengan kerol-kerol kula mboten nyampe panggung. Nah, tetos e Banser niku sedoyo kula atas nama Banser sing kepidhek-kepidhek sing kesabluk-kesabluk kula nyuwun agungipun panampunten. Ngaten nggih, Bu nggih. Sedoyo ingkang kawula hormati, kula cek semangat riyen sawana Nabi Muhammad.